ونفعنا بهم وبعلومهم وأمدنا بأنوارهم وبأسرارهم وبنفحاتهم في الدارين آمين إلى أن قال الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa an Anas ibni Malik, lang saking sahabat Anas ibni Malik, anna Nabiya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qal dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi diriwayati Sayyidina Anas, inna baban setuni sak bab minal ilmi saking ilmu yata'allamuhur rajul, yata'allamu kang belajar hu ing albab sapa ar-rajul wong lanang, khairun iklu api min an law kana lahu abu kubes apane zahaban, khairun iklu api lahu kedue rajul min an law kana tinimbang yen to lamun ono, min tinimbang an yen to law lamun kana ono. Gak usah dimaknani, maknani zaman kabeh gak cukup, nggone gak cukup gawe maknani kita mboten. Min tinimbang an yen to law lamun kana ono gak cukup. Maknane kudu sampean kudu belajar nahwu, min huruf jar, an huruf masdariyah, law apa huruf kana apa lahu kedue rajul apa Abu Kubes, gunung Abu Kubes apane zaban emas, fayunfiqhu fi sabilillah mongko belanjaake sapa rajul hu ing zahab fi sabilillah ing dalam dalem Gusti Allah. Jadi betapa kedudukan ilmu itu jauh di atas kedudukan harta. Sampean ngaji sak bada asar utawa sak bada duhur, sak bada maghrib, sak bada isya, sak bab wae. Terus sampean bener-bener ngerti bab niku wau, itu lebih baik bagi Anda, melebihi kebaikannya sampean mempunyai emas sebesar gunung Kelut. Gunung Abu Kubes, gunung Abu Kubes niku gunung di sebelahnya Masjidil Haram. Yang gunung itu berupa emas dan sampean belanjakan semuanya untuk fisabilillah. Untuk bangun pondok, untuk apa? Infak, sedekah, duafa, sedekah fuqara masakin, untuk macam-macam sabilillah, ngingoni keluarga, apa nafkah keluarga, pokoknya sabilillah. Dalan fisabilillah niku dalan sing maknane mboten damel maksiat kepada Allah. Jadi jalan sabilillah. Nek bab zakat memang tertentu ada tasarrufnya sabilillah itu. Tapi nek selain bab zakat, ojo dimaknani kudu seperti bab zakat. Kangelan sampean. Pokoknya bab zakat, selain bab zakat, sabilillah iku opo pokoke sing dalan sing gak gawe maksiat. Iku sabilillah. Sampean apa jenenge duit kathah ngejak koncone ngopi, koncone seneng ta mboten? Seneng. Berarti nyenengno kanca ajaran Kanjeng Nabi ta mboten? Kanjeng Nabi, ajaran Kanjeng Nabi darani syariat Gusti Allah ta mboten? Syariat Gusti Allah, fasabilillah. Ojo sampean maknani sabilillah
apa sing kemudian maknane tertentu tok perang, ya itu termasuk. Hal itu jihad yang besar. Makanya fi sabilillah fi sabilin ghairi maksiatillah. Lah sakniki sampean duwe dhuwit sak gedene niku harta sak Freeport. Nah, paribasane gunung Abu Kusbes jadi gunung emas sak Freeport. Sampean duwe saham emas perusahaan Freeport. Terus duit itu digawe bangun Indonesia, bangun sabilillah kabeh, ora gawe maksiat. Iku sik kalah kebaikane tinimbang sampean ngaji satu bab dan sampean betul-betul paham. Ngaji bab ilmu. Jadi dudukno sekali lagi kalau wingi dipun dawuhno kita bahas lagi betapa saat ini sampean itu orang yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang mulia pun saat dimana ya sudah semua kebaikan ada pada diri sampean sebagai thalibul ilm, ngaji, santri, ngaji. Maknanya semua kebaikan ada pada sampean. Ini Kanjeng Nabi yang dawuh ini, yang lalu hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik. Nah, baban minal ilmi sabab wae. Kenapa? Ada sebuah riwayat saya pernah mendapat pelajaran kalau yang diceritakno Kanjeng Nabi rawuh saking tindakan terus melebet masjid. Ini isyaratnya sepertinya itu seperti dari tindakan. Kanjeng Nabi masuk masjid dan di dalam masjid itu ada dua halakoh. Satu halakoh majelis zikir, satu halakoh majelis taklim. Kanjeng Nabi memuji keduanya tapi memilih gabung kepada majelis taklim. Hadis ini kata maknanya asrornya di belakangnya banyak sekali. Satu, kita menunjukkan ini Kanjeng Nabi dakhala masjidan, melebet saking masjid. Ya kan? Anna Nabiyya dakhala masjid fara'a, tidak diriwayatkan Rasulullah itu dari mana? Apakah dari dalam beliau ke masjid atau dari mana enggak tahu. Tapi kalau saya yakin itu Rasulullah dari perjalanan jauh. Dari perjalanan jauh. Sehingga begitu Rasulullah rawuh saking perjalanan jauh, beliau mendapati sahabatnya mengerjakan seperti saat Rasulullah ada. Ini maknanya itu beriki. Maknanya misalkan sampean nduk pondok guse tindakan lungo kiai ini pergian ustadznya nggak hadir, itu jangan sampai meninggalkan seperti yang biasanya dikerjakan saat bersama ada ustadznya. Tetap jalankan. Ada kan zaman istighosah tetap istighosah malam pada maghrib. Misalkan biasanya ngaji ya tetap ngaji. Nah, itu menunjukkan begitu. Karena saya maknanya setiap hadis Rasulullah itu banyak makna asrar yang kita bisa kita tangkap di sana. Oh dijawabno inna baban minal ilmi yata'allamu rajul khairun lahu min an law kana lahu Abu Qubais zahaban fayunfiqhu fi sabilillah. Jadi betapa kemuliaan ilmu itu jauh melebihi kemuliaan apapun yang lain. Semuanya rezeki dari Allah. Semuanya rezeki dari Allah. Tadi pagi kita waktu ngaji tauhid, ngaji Ummul Barahin dicampekno apa namanya?
tadi kemarin juga ta'allam fa innal ilma zainul ahli saterusnya. Lah sakniki ilmu yang bagaimana? Dikatakan oleh Syekh Ibnu Athaillah qala Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari fi Tanwir dalam kitab At-Tanwir fi Isqatit Tadbir dalam kitab At-Tanwir. Dawuh pripun? I'lam annal ilma haitsu ma dzukira fil kitabil aziz aw fis sunnah innamal murad bi al ilmun nafi'. I'lam ketahuilah inna annal ilma seduna ilm haitsu ma dzukira ing dalam sekiranya disebut apa ilm fil kitabil aziz ing dalam Quran kang mulya au fis sunnah an-nabawiyah uta ing dalam kan sunnah atau hadis Rasulullah. Apa yang dimaksud innamal murad angin pesene kang den karepake bihi kelawan al ilm iku al ilmun nafi, ilmu sing bermanfaat. Ketahuilah setiap ada redaksi kalimat al ilmu yang disebutkan dalam Quran atau hadis yang dimaksud ke Rasulullah adalah ilmu yang bermanfaat. Seperti tadi contohnya, Kanjeng Nabi dawuh, inna baban minal ilmi yata'allamuhu ar-rajulu khairun min an yakuna min an law kana lahu Abu Gubes zahaban fayunfiqu fisabilillah. Barang siapa sesungguhnya adalah satu bab dari ilmu yang dipelajari oleh seseorang, satu bab dari ilmu yang kemudian dia pelajari dan fahami dan amalkan dan bermanfaat, gak belajar tok, ya ngaji, ngerti, mengamalkan, itu maknanya bermanfaat. Nah itu yang dimaksud khairun min an law kana lahu zahaban min an kana Abu Kubais zahaban fain fi fisabilillah. Kalau sekedar bab ilmu tok bendino sama bab ilmu kathah yang belum tentu kita amalkan lah, tidak masuk di situ. Dawuh Imam Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. La ilmu nafi' niku napa? Al ilmu nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah. Alladzi rupane al ilmu nafi' tuqarinu kang barengi ing alladzi apa al khasyatu wedi maring Gusti Allah. Ilmu sing dadekno kita semakin wedi maring Allah. Mergo semakin kita tahu, semakin alim, semakin ngerti kahanane awake dhewe, kita niku adalah abdan lillah, kawulane Gusti Allah. Semakin mengerti kehambaan kita, maknanya kita harus semakin wedi maring status kita sebagai hamba yang milkan lillah, miliknya Allah. Nah, terserah Allah, kita itu miliknya Allah. Nah, karena kita tahu kita itu milik zat lain, Allah Subhanahu wa taala, kita wedi. Gege wae kok ngene. Gege Gusti Allah sebagai pemilik nanti gini beda. Wedi. Manane wedi niku kita ojo sampai gawe goro-goro maring Gusti Allah. Niku khasyah. Ojo sampai gawe goro-goro maring Gusti Allah. Nah, terus kemudian khasyah niku maknane apa jenenge takut yang kemudian wedi kahanan yo gak bisa. Mergo Allah Subhanahu wa taala itu zat selain Al-Jabbar, Al-Muntaqim itu juga Ar-Rahman, Ar-Rahim. Jadi ora kemudian kita wedi itu sudah jekno wedi kok wis gak gelem urip segala macam jadi kayak paranoid mboten. Allah niku nek standar ulama niku ojo sampai ndadekno gawe goro-goro maring Gusti Allah niku maksiat maring Allah. Wa taktafi al-makhafah wa taktanifu al-makhafah. Wa taktanifu apa itu? Taktanifu napa ning manane? Tanafa yaktanifu. Kamu sak
Ya. Iki. Taktanifu lan apa jeneng ngliputi ta apa niku? Hu ing ar-rajul apa al-makhafatu wedi. Qala dawu sapa Allah Subhanahu wa taala innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Setuhune kang wedi maring Allah min ibadi saking kaula-kaula Gusti Allah iku al-ulama pira-pira kang alim, kang ngerti. Sing wedi maring Allah niku mung wong sing ngerti kahanan. Nggih menika ulama. Nek wong gak ngerti kahanan ora wedi. Nah, misalkan begini. Ya kita enggak walillahil masalul a'la. Bagi Allah sungguh adalah perumpamaan yang jauh lebih mulia. Misalkan gini, saya enggak memperumpamakan seperti itu. Cuman gambarannya gampang paham. Kenapa kok dikatakan ilmu niku dadekno khosyah. Nek gak khosyah berarti gak ono ilmu. Dan ini ngeten. Sampeyan iki ono apa jenenge hutan belantara misalkan. Sampeyan tahu di sana itu banyak pencoleng, banyak apa namanya segala macam kan? Banyak penyamun, banyak perompak segala macam. Sampeyan begitu masuk hutan, wedi. Gila betul. Wah, khawatir, khawas segala macam. Nah, sampai di goro-goro, misalkan akeh ulone aja sampai terus obrak-obrak, semak belukar ora dipatok segala macam. Wedi. Nah, tapi nek gak ngerti, gak duwe ilmu kahanan iku mau mlebu hutan wis budas-budus ya. Nah, ini maknanya ilmu itu dadekno khosyah itu beriku. Lah bukan berarti kita napa ya? Menjaga dia meliputi dan menjaga wa taqtanifu al makhafah lan ngreksohu ing al ilmu apa al makhafatu itu yang ngeliputi niku. Lah sakniki kalau gambarno kita niki gesang teng alam donya niki perjalanan. Nah, perjalanan itu ada aturan. Lah aturan itu sing gawe adalah yang menciptakan alam semesta. Allah Subhanahu wa taala. Maknane nek awake dhewe ngerti aturan, kita mlampah nang urip iki jaga aja sampai melanggar aturan. Mergo awake dhewe ngerti iki ana aturan, ana sing duwe aturan, ana sing duwe kahanan, ana sing duwe alam. Berarti jaga. Berarti ilmu iku dadekno khosyah, mergo dadekno jaga, dadekno ngerti. Mari Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita maknakan Allah itu seperti ular yang menakutkan sampean boten. Atau penyamun perompak boten. Tapi gambaran untuk memudahkan faham. Wong nang alas wae sampean ana ulahe wedi kok. Mestine kita sedaya lewat perjalanan sair al-hayat, perjalanan kehidupan ini, kalau kita tahu ada aturan, kita takut. Takut ojo sampai melanggar aturan. Ojo sampai gawe goro-goro. Nek gak gawe goro-goro, ora usah wedi. Gusti Allah iku maha apa? Maha memberi rahmat, nikmat, Rahman, Rahim gitu. Jadi khosyah niku maknane ojo gawe goro-goro gitu. Sampe kalau pahami ngoten niku. Mergo nek dimaknani wedi ulama iku wedi terus paranoid ambek Gusti Allah. Lho justru Gusti Allah lah. Gusti Allah kenapa harus takut kepadaku kata Allah sementara saya itu adalah zat yang maha rahman rahim wa rahmati wasi'at kulla syai'in. Inna rahmati sesungguhnya rahmati wasi'at kulla syai'in fas'aktubuha lil ladzina amanu. Dan itu Allah pastikan kepada orang yang mukmin, yang kepada siapapun saja apapun saja Allah memberi rahmat. Dan dipastikan lagi kepada orang mukmin. Maknanya wong semakin iman, semakin ilmu, semakin krasa rahmati Gusti Allah. Aja semakin krasa wedi maring Allah. Maknanya wedi itu kemudian paranoid mboten. Nah, itu khosyah itu mriku fungsinya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam. Fatabayyana mongko dadi pertelo jelas annal khosyata tulazimul ilma. Sesungguhnya khosyah wedi iku tulazima al ilma mergo apa?
Mergo nek sampean maknani paranoid niku khosyah, niku akan terjadi kontradiksi. Kontradiksi ini teng pundi? Jarene teng ayat yang tune dikatakna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wali ini Gusti Allah ora wedi. Lho kejare sing wong duwe ilmu malah khosyah wedi. Lah, khosyah itu yang takut seperti apa? Khauf yang tidak bagi wali Allah tidak takut seperti apa? Kudu ngerti ukurane. Terapi kudu ngerti gitu mboten. Nek gak ngerti sampean lho, kok kontradiksi jare ulama iku wali Gusti Allah. Ulama iku wedi marang Allah. Jare wali gak oleh wedi marang Allah. Lah, gitu mboten. Nah, terjadi bingung nanti. Kalau enggak kita uraikan dengan seukurannya itu tadi. Ukurannya ini mau. Khosyah gitu kok gak gawe goro-goro mergo ngerti aturan. Iku tok. Nek selanjutnya karena merasa enggak gawe goro-goro, wis ora wedi maring Allah. Ora wedi maring apa-apa, wis pasrah maring Gusti Allah. Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ngoten niku. Wa alam. Bismillahirrahmanirrahim wa annal khasyata tulazimal ilma wa fahima wa fuhima min hadha annal khasyata tuhuni khasyah tulazimun tabi al ilma ing ilm wa fahima wa fuhima min hadha wa fuhima lan den fahami min hadha saking kene annal ulama innama hum ahlul khasyah. Sapa iku ulama saking fuhima dan fahami min hadha saking keterangan mau apa sing difahami apa anak ulama sedene wong alim niku innamahum anggustine hum al ulama iku ahlul khasyati wong sing wedi maring Allah, sing ngerti aturan, sing ngerti gak mergo ngerti aturan ora wani gawe goro-goro maring Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika qaulu ta'ala. Jadi semakin kadar makrifate maring Allah, semakin kadar ilmu maring Allah, semakin tambah ngerti, tambah tinggi, semakin ngerti aturannya tambah akeh. Akhirnya semakin krasa dingo wah ojo sampai goro-goro. Ojo sampai niku wae mari bahasane aturan umum mungkin banyak orang yang lebih tahu, yang sama-sama tahu, tapi ada aturan lebih khusus. Hanya dia yang tahu, maka dia nggak mau melanggar itu. Yang lain mungkin karena nggak tahu melanggar aja, lah no problemo. Nah kalau dia tahu, wah semakin tahu semakin menghindar, jangan sampai ya. Barat semakin tinggi levelnya, semakin tinggi harus cara memainkan perjalanan hidupnya, semakin ahlul khosyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika qaulu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala alladzina utul ilma. Wa qala lan dawu sapa al matur sapa alladzina akeh. Utu kang den paringi sapa alladzina ut al ilma ilmu. Al-Qasas 80. Maknane al khasyah tulazimul ilma. Warrasikhuna fil ilmi, anak mana Ali Imran, warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Coba nyambut mushaf ya, mushaf. Wa qala alladzina utul ilma warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi wa qur rabbi zidni ilma wa qul dawuh kanjeng Nabi Rabbi tu pengiran ingsun zidni paring panjenengan tambah ni ingsun al ilma ing ilm. Ali Imran iku a'udzubillahi minasyaitonir rajim wallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamat hunna umul kitab wa ukhra mutasyabihat fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min wal fitnati wa ibtigha'a ta'wilih wa ma ya'lamu ta'wila illa Allah warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Benar. Al-Qasas juz pinten Al-Qasas.
Bismillahirrahmanirrahim. Fakhasafna bihi wa qala alladzina utul ilma wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila sholihan wa la yulaqaha illa sabirun. Wa qala alladzina utul ilma wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila sholihan wa la yulaqaha illa sabirun. Niki ceritane Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah idh qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu darul akhirata wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin. Qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi minal quruni man huwa asyaddu min quwwatan wa aktsaru jam'a wa la yus'alu an dzunubihimul mujrimun. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu ladu habbin azim wa qala alladzina utul ilma wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila sholihan wa la yulaqaha illa sabirun. Lanjutan ku ngoten. Inna Qarun niki critane kaume Nabi Musa. Lacut ing dalam bumi terhadap mereka terhadap kaum Nabi Musa juga. Berlaku zalim kepada masyarakatnya. Sementara Allah berikan dia kelebihan berupa harta yang bahkan kunci-kunci gudangnya itu tidak bisa dipikul oleh sekelompok orang yang punya fisik kuat. Saking gede nih gudangnya, saking gede nih dunia nih. Idh qala lahu qaumu la tafrah. Nah, sebagian orang-orang sekitarnya itu mengingatkan kepada Qarun, la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Hei Qarun, kamu jangan euforia. Euforia itu dari kata farih, faraha, bunga-bunga lacut. La tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Gusti Allah itu ora seneng maring wong sing euforia. Wabtaghi fi ma atakallahu darul akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi lan golek fi ma atakallahu apa yang telah Allah berikan kepadamu, carilah kepada di dalam apa yang Allah berikan kepadamu untuk akhirat, yaitu berupa kehidupan akhirat, pahala akhirat. Walaupun wala tansa nasibaka minad dunya, jangan lupa terhadap bagian daripada dunia. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ardi. Berbuat baiklah sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu. Jangan berbuat kerusakan di muka bumi. Allah tidak suka orang yang berbuat kerusakan. Terus diceritakno dia terus sombong. Wah, ora ana urusan karo Gusti Allah iki gak teko Gusti Allah iki aku duwe akeh iki mergo aku pinter sregep nyambut gawe ala ilmin indi. Maknane ilmu di sini ada ilmu yang tidak manfaat. Wes. Fakharaja alaikum fi zinati wa qala alladziina yuriduna hayatad dunya ya laitana mislama. Nah, orang-orang yang kemudian menginginkan kehidupan duniawi, dia mengidolakan orang seperti Qarun. Ya laitalana mislama utiya Qarun. Jika saja saya punya
pemberian atau harta seperti yang punya Qarun. Dia Qarun itu ladu hadin adib. Tapi berarti orang seperti ini orang yang nggak tahu aturan, bahwasanya apa yang dilakukan oleh Qarun itu melanggar aturan Gusti Allah. Maknanya dia tidak tahu aturan, melanggar aturan. Atau tahu aturan tapi nggak ngugemi aturan. Nah itu diidolakan oleh orang-orang yang berharap kehidupan duniawi. Sementara di daunah wa qala alladzina utul ilma, orang-orang yang diberi ilmu oleh Allah, diberi ilmu nafi', ilmu khasyah, sing ngerti aturan, mengingatkan jangan seperti Qarun yang melanggar aturan. Wailakum sawabullahi khair liman amana wa amila salih. Wah, celaka kalian. Kenapa kok mengidolakan Qarun yang hidupnya duniawi? Sementara kalian harus tahu sawabullahi khairun, pahala Allah itu jauh lebih mulia atau sangat di sini adalah mulia bagi orang yang beriman wa amila sholihan. Wala yulaqqaha illa sabirun, dan tidak akan bertemu kepada sawabullah, kepada pahala Allah kecuali orang-orang yang bersabar. Sabar atas apa? Sabar atas netepi ngelakoni aturan, mergo dhewe ngerti peraturan Gusti Allah. Wong melanggar aturan iku ora butuh sabar, Cak. Sing netepi aturan iku sing butuh sabar. Nah, kaya pemain apa jenenge bal-balan ngoten, situk tim netepi aturan. Sabar, sing tim gak netepi aturan, ngawur-awuran mergo wis nyogok wasit. Lah manane wong sing alladzina utul ilma iki ngerti aturan sing diturun Allah Subhanahu wa taala ning dalam menungso niki. Makanya situlah kita dikatakan al-murad dawuh Imam Ibnu Athaillah Sakandari, i'lam aina annal ilma haitsuma dzikra fil kitabil aziz ay aw fis sunnah innamal murad bi al-ilm nafi' alladzi atqarinu al-khasyah wa taktanif makhafah. Mergo ndadekno ngerti aturan. Wa qala alladzina man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa tariqal jannah. Sapa wonge kok ngaji dadekno ngerti terus dadi ngerti iku otomatis digampangno mlebu surga. Mergo apa? Mergo dhewe dadi ngerti aturan. Nek gak ngerti aturan kan bolak-balik nabrak, nek nabrak kangelan. Lah mergo ngerti aturan, oh kene wae menggok kanan. Oh rambu-rambu ini belok kiri. Wah, ini sehingga perjalanannya mudah sampai perjalanan etapa selanjutnya yaitu akhirat. Kalau gak ngerti aturan, nabrak gak sampai etapa akhirat wis bablas. Oh, naudzubillah min dzalik. Ya itu beriku sahalallahu tariqa ilal jannah beriku. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi yo nek cara enak-enakane ning donya yo penak sing gak ngerti aturan, sing gak gelem ngerti aturan, gak gelem gawe aturan, wis sembarang kalir ngawur. Naudzubillah min dzalik. Jeneng wong kafir kan gak ngerti aturan, atau ngerti tapi gak gelem melok aturan, ngawur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladzina utul ilma warrasikhuna fil ilmi wa qur rabbuz zidni ilma wa qul dawna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidni panjenengan paringi ya Allah ni ingsun ilman, tambah ya Allah ilman ilmu nafi', ya Allah tambahkanlah ilmu manfaat kepadamu. Lu kanjeng Nabi kita nyontoh nggih, kanjeng Nabi mawon doanya masih zidni ilma, ya Allah tambahkanlah ilmu ya Allah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an. Doa ngoten niku. Makanya ilmu sing tambahkanlah kepada kami ya Allah, ilmu sing dadekno tambah wedi maring panjenengan, tambah ngerti aturan panjenengan, tambah ngerti aturan. Ora tambah wedi mau paranoid mboten guys. Tambah ngerti aturan. Qaulu sallallahu alaihi wasallam, innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna. Innal malaikata sunni malaikat iku la tadau yaktini nyelekake melempangkan ajnihataha ing sayap-sayape malaikat
li talibil ilmi maring wong kang golek ilmu manfaat ridwan bima yasna atau riwayat yang lain seperti itu. Wa qaluhu sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya. Al ulama utai pura-pura wong alim iku warasatul anbiya dadi pewarisi pira-pira nabi. Wa qaluhu sallallahu alaihi wasallam talibul ilmi takaffalallahu lahu birizqih. Wong sing golek ilmu santri niku wong ngaji, wong golek ilmu Gusti Allah sing niate kepengin ngerti maring Allah, niate pengin dadi khosyah maring Allah, niku takafala jamin sapa Allah lah lahu maring talibul ilmi bi rezeki kelan rezekine. Wong ngaji ku pasti dijamin rezekine maring Gusti Allah Subhanahu wa taala mesti. Innamal muradu bil ilmi fi hadhil mawatin al ilmu nafi' al qahir lil hawa al qami' lin nafsi. Sing dimaksud ilmu teng hadis-hadis wau, Quran wau napa ayat-ayat wau fi hadhil mawatin ing dalem pira-pira panggonan iku al ilmu nafi', ilmu sing manfaat, al qahir lil hawa kang iso nyereng maring hawa nafsu, yang bisa menahan orang itu dari hawa nafsu. Mergo dadekno ngerti aturan, akhire engko nek rene kok kena aturan apa rambu-rambu nganan dia melok nganan, ojo sampai ngiri. Rambu-rambu lurus jalan terus, gak oleh muter balik sak terus ini. Akhirnya memaksa dia untuk mengikuti aturan. Al-qami' lin nafsi kang apa? Menutup lin nafsi maring nafsu. Ngeker nyereng maring hawa nafsu ni. Hawa nafsu. Lah hawa nafsu niku menungso kabeh duwe. Ojo-ojo PPO wong ulama gak duwe nafsu duwe. Lah kok gak serampangan kaya preman ta napa. Lah mergo ngerti aturane gak oleh ditahan tenan. Ojo sampai iki. Ojo sampai iki aturan gak oleh. Wa dzalika yata'ayyanu bidzarurah li'anna kalam Allah Ta'ala wa kalam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajallu min ayyuhmal ala ghairi hada. Wa dzalika utamukunu iku yata'ayyanu dadi tertentu bidzarurati kelawan darurat pasti. Li'anna kalam Allah karena dawuh Gusti Allah wa kalam Rasulillah lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku ajallu luweh mulya min ayyuhmala saking yen to den arahno atau diikhtimalkan den tanggungno ala ghairi hadza ing atase liyan iki. Maknane wadzalika yata'anu bidzarurah ngeten. Makna semacam ini sudah pasti tidak ada ihtimal yang lain. Yata'ayan jadi tertentu bidzarurati kelawan pasti. Karena apa? Karena dawuhnya Allah, dawuhnya Rasulullah jauh lebih mulia kalau dimungkinkan ada makna yang lain selain itu. Makna ilmu nafi' tadi itu. Wal ilmu nafi' walladzi yusta'anu bi ala ta'atillah. Ilmu manfaat niku napa? Iku alladzi huwa utai alladzi yusta'anu kang digawe pitulung dibuat pertolongan bi kelawan alladzi ala taatillah ing atase taat marang Gusti Allah. Ilmu sing didadekno yang sampean jadikan partner untuk sampean bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku ilmu nafi'. Ilmu nafi', ilmu sing manfaat niku ilmu sing kita bisa menjadikan dia sebagai partner untuk kita bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek ilmu kok gak ada partner maring taat marang Gusti Allah berarti dudu ilmu sing manfaat. Wa yalzimukal makhafah min Allah wal wuquf ala hududillah. Wa yalzimuka lan jalari ka ing sira utawa netepake ka ing sira al makhafah ing wedi min Allah saking Gusti Allah Ta'ala Allah wal wuqufa lan kandhek niku ya terminal stop wukuf itu stop ala hududillah yang atase batas-batase rambu-rambune Gusti Allah stop atas rambu-rambunya Allah niku ilmu sing dadekno kita stop wah iki gak oleh
melanggar aturan iki. Kalau terus melanggar aturan, berarti saya berhenti di sini. Wa huwa ilmul ma'rifah billah. Wa huwa utai ilmu nafi' iku ilmul ma'rifah, ilmu ngerti maring Allah. Dadekno ilmu ma'rifat, ilmu maring Allah. Ta'alamul Allah wa yashmalu al-ilma nafi' al-ilma billah wal ilma bima amara Allah bih idza kana ta'allumuhu lillahi ta'ala. Wa ismalulan mencakup al-ilmu nafi' ilmu sing manfaat napa niku al-ilma ing ngerti billahi maring Allah. Ilmu sing dadekno sampe ngerti maring Allah. Wal ilma lan maring ilmu bima kan perkara amara kang perintah sapa Allah bi iklan ma. Idza kana ing dalem semangsane kono ana apa ta'allumuhu belajare ma amara Allah bi iku lillah krana Gusti Allah. Ilmu yang tercakup selanjutnya adalah ilmu mempelajari apa yang menjadi perkara-perkara perintah Allah Subhanahu wa taala. Fikih napa mawon? Ulumul hadis, tafsir, segala macam. Ilmu kauniyat, ilmu alam semesta bisa jadi. Idza kana ta'allumu lillah, apabila ada apa ta'allumuhu ngajini mau belajar mau lillahi krana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Ibnu Abbad Ibnu Ubbad fi syarh al-hikam ing dalam syarah kitab al-hikam Iqadul Himam nggih syarah hikam nggih nggih leres syarah kitab hikam niku nek syarah al-Ihya napa Syarah Ihya Ulumuddin sakmeten niku. Qala Syekh Abu Abdurrahman As-Salami As-Sulami wa As-Salami radhiyallahu anhu. Kullu ilmin la yurisu sahibahu al-khasyya wat tawadhu wan nasiha lil khalqi wasyufqa alaihim wa la yuhmiluhu wa la yahmalu ala husni muamalatillah ta'ala wa ada'il amanah wa mukhalafatin nafsi wa mubayanatis syahawat fadzalika ilmul ladzi la yanfa wa walladzi ista'adha min Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqala a'udzu bika min ilmin la yanfa. Syekh Ibnu Abbad ing dalam nyarai dawuh hikam mau syarah al-hikam dawuh ngeten menukil dawuhnya Syekh Abu Abdurrahman As-Salami radhiyallahu anhu majma'in. Kullu ilmin saben-saben ilmu la yurisu sahibaul khasyah kang ora marisno sahibau mengkang anduweni ilmu al khasyah ta ing wedi wat tawadhu alan tawadhu wan nasihata lan nasihah lil khalqi maring makhluk wasyufqata lan welas asih alai mengatasi al khalqu wala yahmiluhu lan ora gawa apa ilm hu ing sahibahu ala husnil muamalah ing atase baguse interaksi atau muamalah ta'amul Allah maring Allah muamalatillah maring muamalah maring Allah wa adail amanah lan nekakno amanat nglakoni amanat wa mukhalafatin nafsi lan nulayani hawa nafsu wa mubayanati syahwat lan nyelentang syahwat itu artinya tidak menuruti syahwat ngedoi syahwat kejak ngalor sampean ngidul syahwat ngejak ngidul sampean ngalor namun bayana wa mubayanati syahwat pokoknya ilmu yang tidak mengajak seperti tadi, tidak mengajak khosyah, tidak mengajak tawadhu, tidak menjadikan nasihah lil khalqi, tidak menjadikan syufqa alaihim, tidak mengajak kepada husnul muamalah billah, tidak mengajak kepada adaul amanah, tidak mengajak kepada mukhalafatun nafsi,
tidak mengajak kepada mubayatul syahwat, fadzalika mongko uta ilmu sing kados mengkaten niku ilmu alladzi ilmu la yanfa kang ora manfaat. Iku jenenge ilmu sing ora manfaat. Wa utai alladzi la yanfa, ilmu sing ora manfaat niku napa? Alladzi perkara ista'adza kang jaluk perlindungan minu saking alladzi ista'adza kang jaluk perlindungan minu saking alladzi sapa annabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala maqdaw sapa Rasulullah a'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa batnin la yasba. Biasa niku tamani. Wa du'ain la yusma. A'udzu bika ya Allah nyuwun perlindungan sapa ingsun bika kelan panjenengan ya Allah min ilmin saking ilmu la yanfa kang ora bermanfaat. Kanjeng Nabi njaluk perlindungan saking ilmu sing ora manfaat, yaiku ilmu sing dadekno kaya mau. Sing dadekno gak khosyah, dadekno gak ma'rifat, dadekno gak gelem nasihat, dadekno jeluntrung hawa nafsu sak terus niku apa. Faqala wa wasafa lan nyifati sapa Allah Subhanahu wa taala al ulama bil khosyah. Ulama disifati karo Gusti Allah bil khosyati lan wedi marang Allah. Faqala inna ma yakhsyallaha min ibadil ulama. Ang bestine wedi marang Allah saking kawulan Gusti Allah sapa ulama wong alim, wong sing duwe ngerti, sing duwe ilmu nafi', sing gak duwe ilmu nafi' ora wedi marang Allah. Wa qala rajulun li Sya'bi ayyuhal alim. Seseorang tanya kepada Imam Sya'bi, Syekh niku sinten? Syekh siapa sih orang dikatakan al-alim? Ayyuhal alim. Ngeten. Oh ngeten. Seseorang menyapa Imam Sya'bi. Menyapa panjenengan yang alim, ayyuhal alim, wahai orang alim. Faqala moko dawuh sapa Imam Sya'bi, uskut. Ojo kakek cangkem kowe menengae. Al-alim man yakhsyallah taala. Al-alim utawa kang alim iku man wong yakhsha kang wedi sapa man Allah Gusti Allah. Kowe kok ngarani aku kok alim iku kok diceritani. Kowe ngerti ta aku iki sapa ta sapa. Nek ilmune ketok tapi nek khosyae ora ketok. Jadi ora bakal ngerti. Al-alim man yakhsyallah. Alim niku wong sing wedi maring Allah. Wa qala ba'dus salaf man izdada ilman falyazdad khusu'an. Dawuh para salaf man utai sampun izdada tambah sapa man ilman ing ilmuni falyazdad moko falyuzdid moko betik nambahi sapa man khusyu'an ing khusyuke. Falyazdad ngeten napa yes ana alif ta mboten? Ada, enggak ada. Falyuzdid berarti. Izdada yazdadu mesti kan ngoten nggih. Falyazdadu mesti ana alif ini. Falyazdad moko becik tambah sapa man apane khusyu'an khusyuke. Ini anak alif mesti ini. Falyazdad monggo becik tambah sapa man apane khusyuk khusyuk. Sapa wong tambah alif kudu tambah khusyuk. Anane tambah wedi marang Allah. Wa qala rajulun lil Junaid ayul ilmu anfa. Ayul ilmi anfa. Seseorang sowan maring Imam Junaid al-Baghdadi. Tanglet nopo sih Syekh ilmu sing paling manfaat? Nopo kula pengin ngerti belajar ilmu sing paling manfaat. Ayul ilmi anfa. Ayul ilmi ta indine ilmu ku anfa kang luwih manfaati. Qala dawu sapa Imam Junaid al-Baghdadi, "Ma dallaka 'ala Allah Ta'ala wa ab'adaka an nafsik."
ma iku ilmu dalla kang nuduhake apa maka ing sira Allah ing atas Gusti Allah. Apapun ilmu yang menjadikan kamu semakin kenal Allah, semakin makrifat bareng Allah wa ab'adaka an nafsik lan ngedoake apa ilmu ka ing sira an nafsik saking hawa nafsu sira. Dan ilmu yang semakin menjauhkan dirimu dari hawa nafsumu, bukan semakin mendekatkan kepada hawa nafsu. Niku jenenge ilmu sing paling manfaat. Berarti batasannya apa saja. Zaman belajar ilmu eksak, ilmu kedokteran, ilmu fisika, ilmu mikrobiologi, biomolekuler, apapun semakin dia ndadekno kenal Allah, semakin wedi marang Allah, niku ilmu manfaat. Apa meneh ilmu syariat, wis banget. Ilmu syariat niku gak usah dikatakan iku ilmu sing ndadekno kenal marang Gusti Allah ta gak. Mergo syariat iku pasti ngenalno marang Allah. Ilmu fikih iku ilmu sing ndadekno kenal Gusti Allah. Wis pasti gak usah disifati. Tapi nek ilmu selain iku, ilmu kauniyat iku jek ana loro, ndadekno kenal apa gak gitu. Lah, sing manfaat niku sing ilmu kauniyah niku ilmu sing ndadekno kenal semakin kita mengenal Allah. Lah nek syariat ora ono ilmu syariat terus ndadekno gak kenal Allah, gak ono. Semua ilmu syariat menjadikan kita kenal Allah. Makanya ilmu syariat itu pasti ilmu agama. Nek ilmu umum iso dadi ilmu agama. Nek seumpama kita kenal Allah, nek gak dadekno kenal, dadekno bisa jadi gak kenal apa dadi gak agama. Dadi. Nah nek seumpama wong ngaji syariat tapi gak malah tambah wedi marang Allah, itu masalah lain. Motifnya apa, niatnya yang tidak salah. Barangnya pasti benarnya, tapi niatnya beda. Gitu. Pada misalkan apa tamsilnya itu tamsilnya nih buah-buahan misalkan, buah-buahan itu pasti bergizi, bernutrisi misalkan. Nah dia terus kalau misalkan itu buah-buahan yang apa namanya sudah maklum lah. Tapi kalau apa namanya batang pohon itu beda-beda. Buah-buahan pasti bisa dimakan. Tapi batang pohon belum tentu bisa dimakan. Ada yang bisa dimakan, contohnya tebu, gitu apa? Apa meneh? Gula aren, sesagu. Jadi nek maknane buah-buahan itu pasti bermanfaat, bernutrisi, bisa dimakan. Tapi nek batang pohon, sama harus pilih-pilih. Ada yang bisa dimakan, ada yang tidak. Ngeten. Lu tapi wonten Gus makan buah-buahan akhirnya kekenyangan atau overdosis meninggal, keluarkan. Itu bukan masalah makan buahnya, tapi makannya yang terlalu berlebihan yang tidak pas. Atau tidak sesuai dengan aturan. Jadi makan buah itu pasti bermanfaat kecuali begini. Tapi makan batang pasti tidak bermanfaat kecuali batang pohon yang bisa dimakan. Gitu mboten? Ilmu syariat, ilmu agama pasti bermanfaat. Wis pasti. Ilmu nafe pasti. Kono wong dadi ilmu syariat gak malah dimaring Allah. Lah iki sing salah sing mangan buah iku mau, mangan ngajine iku mau. Tapi nek ilmu selain ilmu syariat, iku sama ana sing seperti batang pohon yang bisa dimakan, ana tidak yang bisa dimakan. Gitu. Kamsan ngoten, wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ilmu nafi' wal hasil ana sing dadekno makrifat marang Allah, terus ngedohno kita marang hawa nafsu, iku sing dadekno manfaat. Ana sing gak dadekno ngoten niku iku darane ilmu sing gak manfaat sing Gusti Kanjeng Nabi njaluk perlindungan saking model kotes niku au.
Wa qala wal ilmu nafi' ma yadullu sahibahu ala tawadu' wa dawamil mujahadah wa ri'atas sirri wa muraqabatid dhahir wal khauf minallah wa wa'lam bisawab. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitan. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitan. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wa faqana Allah lima fi ridha wal afamikum wa ala Muhammad wa ma